Sesideman, podang kuning, gubuk asmoro, terus napa meneh? Ah, mbah. Oh, satu iya, rasa cinta. Satu rasa cinta. Bagian iki ndoro kanceng. Ya, wis ditompo sik. Siap. Oh, spesial garwanipun Pak. Sinten iki, Pak? Pak Gatro. Iya, Pak Gatro. Spesial kanggo garwane Pak Gatro. Ana satu rasa cinta, ya. Oh, pilih salah sisi. Sesi Deman apa podang kuning? Nah, iya. Oh, okay. Berarti Sesi Deman metoke podang kuning. Oh, no. Tayub iki berarti. Nggih, Mbah Sulatin. Nggih, Mbah Sulatin. Garape Tayub. Tayub. Mboten. Sakersane. Ya wis, nderek. Kandhani wong to milih wong sepo-sepo iki penak lah tenan. Penak ya, Nak. Penak tenan. Wis manut. Mlakno bojoku yo. Endi kowe mbok ijol nganyar nom. Iya. Iya. Penak sing anyar. Pripun? Masya Allah. Oh, metoke Tayub ya, ditayubne. Nah. Kandhani kene barat selera. Acok leru sing 1000-an lho, Dik. Ting ting pun mboten sak ditung sek sek sek. Oh, Tayub, Mas, Tayub. Ya, iramane Tayub. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Sinten menawa Pak Kadesoni menika Pak Kadesoni. Oh, Pak Kadesoni. Dari sekian niki wae sing dereng Mbah Mantan Bambang. Oh, Mbah Mantan Bambang. Monggo Mbah Mantan. Mriki Mbah Mantan. Lho, lek jenengan ketinggalan nggih to, Mbah. Pun sami mul lho, Mbah. Mengke nek jenengan Sulatin sampun Pak Soni santun, sampun jenengan dereng. Lah niku mengke rugi. Lah. Rugi kula, Mbah. Sing rugi iki. Lah iya sing rugi aku. Kandhani laris kok. Eh, kok ngono toh? Aja ngono. Apik-apik kok mbok tapuki. Lah piye toh? Jaruke dipene. Lah ora ditapuki terus pilek lah tapuki ngene terus piye? Aja tangan kuwi. Lah terus sing di sik kene. Tangan iki. Jangan. Ya. Ambe bile saking Mbah Sulatin derek langit kersa. Kasih mangga aja. Mugi berkah. Inu lo gong, nung mi gong, masa mga inu mo bi. Thank you.
sulatin matur sembah nuwun berkahipun Pak Soni matur sembah nuwun, Pak Mantan matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun ugi samudayanipun. Heeh, gintilan karo kancane ya nok, awit ya wis sawetara.